Ngopo Mbak Ika? Wow, gendut ki. Wah, Podo nek ngerti. duet kira om gendut bae. Duet kira om gendut meng om gendut ki ado seger-seger ngono lho. Kala-kala ki nyenengke guru. Rada bungah. Heeh. Aja ndak kualat. Ora apa-apa kuwi ra malati ya, Truk. Iki piye iki? Sapa orang? Sing nom sikno. Aku ki manut tok. Aku gak ditungletak ning kono ki turu. Wah, manutan kowe. Api parah ono. Kadung Tresno. Siapa orang? Manut aku ki. Mbak Dila. Monggo Mbak, jumeneng. Nggih. Nggih. Ngomong. Ya, jumeneng. Pun. Pun jumeneng. Lo tak tilem. Mawi bawang mboten iki? Ora. Ora. Manut aku. Ya, manut. Ora melu mau ngalor mau wonge. Heeh, mau ngalor karo teguh. Nggih, monggo ngagem bawa, Mbak. Nggih. Rina wangi dadi ati Rina wengi dadi ati. Ora madang ora turu jan kaya Pak Lopez isone mung golek mie. Ning iki prei wong Bratayuda to. kayung yon marang slirane Apa? Apa? Ngerti ku ki Mang Pak Lopez wingi krembat tok. Sing dikrembatke apane ya, Orang? Biar tambah mulus gitu loh. Wes kinclong kaya bolam ya dikrembat. Penghinaan kuwi wajan. Kuwi nek metu ngono Bratayuda ora piye ya, ora kena panah. Meleset Lunyu ta. ora kita ngabang tuh. tansah kumawanging netra jroati kadung tresno Terhabu arep duet, Truk. Oh, oh Habi. Heru blengger. Wah. Aduet. Naik. Naik. Nah, Nglegani menahan Om. Adik-adik nyemangati ya. Ya ayo Om. Setuju saya? Ah, setuju kok. tan liya amung slira
rasane yen bom brangketan sarang aduh wiratane sinamatan ambosani yen besangot limbo patut nyata jatni kamreng ati aduh lestari tali lagi saremo nadyan bebasane kalingan kadang sang lembar kemas kayas kencakan rasa sengsen ing Hei. pacaane sarwa asri jroban tansah kumur aduh musimayan among kang mas matur Mbah Nun. Matur sembah nuwun, Mbak. Iki ana sing nyawer meneh iki. Wira. Saya tak nyawer 150.000 buat seneng-seneng bareng. Salam dan doa dari Bu Lili di Belanda. Wah. Wis kondang awak dhewe iki, Tru. Kondang. Ngoten ya. Heeh, ketoke. Lagu Tembang Kangen Mbak Ika. Weh. Monggo Mbak, jumeneng. Yo yo. Halo. Halo. Selamat malam. Selamat malam. Selamat sore. Wah, Di, oh Wis jadi bengi. malam Iki berdiri iki. berdiri Di mana? di di sini. anu Belanda, Kok adomen. Kowe kok sia-sia ya karo belakang aku. rumah Anda. Nang kene apa ning ngarep? Ning ngarep. Oh ning ngarep. Oh ya. Salto. Oke, sudah. Sudah. Ada request dari Ibu siapa tadi? Bu Lili. Bu Lili dari Belanda. Aku kok deg-degan yo. Ah, deg-degan. Calon-calon dalang kondang. Yuk, Amin. sing arep Amin. duet, yang mau duet Ah, ki sapa sing duet yuk? Mas Heru, Mas Heru, Om Heru. Om Heru, Sapa sing meh duet? Pak Gatot. Mas Heru. Ah, oh, peng pindah cepul. Tak kira pahit kan. Lagi. Aku Untuk duet. mau sing request Mbak Ika sapa? Bu sapa? Ah, Om Gendut iki. Sapa? Om Gendut. Om Gendut. Oh, Om Gendut request. Piye arep Iya. duet ora? Heeh, duet yuk. Iki Kae lho sing Om, dibayar kae lho. Ah, sing duet ki sing anu kae lho, sing biru-biru. Wah. Wah, wis garing aku. Terus Ora terus langsung apa nggo bawa? langsung mau bawa ora. Langsung ya. Wah, Manut. kenyang iki. Langsung boleh
Langsung Pakai aja. Jawa ya boleh. Langsung mawon. Nggih. Saking pundi? Saking Belanda. Aja ado-ado. Saya tak wacake. Salam dari Om Sigit Rembang. Wah. Nah, ini request dalam gendut ndagel. Wah. Wah, bahagia gue. Permintaan hanya patuh kepada orang tua, nggih. Sudah sawer 300.000. Ya. Yuk, Om gendut ndagel. Harus iki harus. Yuk. Iki mau sing nyawer sapa? Om Sigit Rembang. Lah iya ming 300 iki kok ngongkon, ming 300 iki kok ngongkon wong. Dayane dhuwit iki iso ngongkoni wong ngono ki ta. Iki apike tambah ijina. Apa? Men komplit. Men Sapa? kompak, komplit. Om Joko Porong. Wis cetok gayeng kakak beradik do. Gulet-gulet nang kono kuwi. Lah iya. Jelas ning kono ki jo klitik karo jo anu to nang kene iki mesti Cak Noris karo Cak. Aja dipengaruhi wis aku dhewe wae. Om Joko ki lagi saya, mergo saka mau nggawa wadyabalane saka Sanggar Baladewa mau lagi teko sore. Bar kuwi langsung apa? JR pentas. Nah, Om Joko saya. Iki mau aku rasa nganu lho, rasa pasangan karo kowe. Ngono wis ngomong karo aku mau Om Joko. Wis kang sana. Ah. Aha.
Suarane serak jare. Aku begiki ra disepelan ngono jare. Ya wis. Ki aku ngopo kon dagel ki piye? Ayo ndagel. Mekene terusane ndagel. Lah iya, Om Sigit. Hah? Sapa aku ki jane ki pengen dagel karo ki lho. Mas Solikin. Ngobrol karo Mas Solikin. Cuman Gajahe ono. Lah wis menarik alhamdulillah. Ya kuwi ngono sak ikhlase nek gelem ora gelem ya ora apa-apa ngono ya Mas Solikin. Nggih, sangat luar biasa ya le bengi iki ya. Iki serawung sanggar sing dipandhikani Sanggar Seno bekerja sama karo Sanggar Wayang Kancil Balejar, Sanggar Baladewa. Ngendi Baladewa wis kok ngendi le? Saka Mandura. Iya bener ning kuwi saka Surabaya ora saka Mandura kono. Cukup kita ya ngaturake panuwun ya saka Sanggar Kancil, Sanggar Baladewa sing kepareng rawuh ana ing Sanggar Baladewa kene. Sanggar Baladewa meneh Sena kene. Nah. Iki ming serawung antar kasatriyan ngono lho. Jadi pati karo kono karo kurang moro rene. Wes lucu ora ngene iki, Wong. Lucu. Iki kan yo do guyu. Ha ha. Iki kudu ana ngono iki nembang sing anu apa? Nggo penutup. Heeh, nggo penutup miliyo. Semene iki ana Yupras, Mbak Pras, terus ana Mbak Wahyu. Iki Mbak Wahyu iki ya garwane dalang. Wah, Ki Maryono, Sumaryono. Katelae dalang sabetnya. Wah, heeh. Sabetnya apa? BPKB. Wah, iki biyen pengejelame Om Gendut, Om Maryono kuwi. Wah, nek babat talas, wah. Nganti gundul. Ya terus rangkep. Wah, iki. Kelas berat. Wes nes ngene iki Om Gendut piye iki? Gak aku diadi ngene iki. Saudara ta dhewe iki? Apa piye no? Jangan luar biasa ya. Wah. Ki apa meneh seragammu anyar. Wah, dienggo ki ketok ayu kae tenan. Ijo-ijo lerek-lerek. Wah, sangat luar biasa iki Indonesiane Mbak nganu. Sapa ki mau jenenge? Yusef. Oh nggih. Kurang anu apa ngen pengrawite Mbak. Nah, pengrawite diseragami. Seragam anu basan. Dadi liga. Trio gendut iki ya. Ayo pengen nembang apa nok? Sing bayang sing kira-kira kanca-kanca ki ora iso. Napa niku? Apa? Liwong. Wah, liwong. Wah. Iki liwong. Iki apike lek robobah lek lewong ki. Hah? Robopras. Oh, karo Yupras. Yupras ki wis nganu ya le. Iki wis generasi semene iki lho ya mesake karo mbahne to. Yupras ki zaman rikala wis semono nganti bapak nganti saiki ngancani kowe kok. Majapahit. Anu meneng Oh, zaman pojok. Majapahit. Meneng pojok wae ngobong menyan. Tunggu sajen apa. Kowe dikempit lho karo karo Mbak karo sing ndi? Iki. Oh iya, iki nok kowe. Kene. Iki sing ngaturi Bapak Guru. Nah, nek aku ora wenang nek sing ngaturi Bapak Gurumu ki mesti ngerti kualitasmu kabeh. Kualitas, kuantitas dan Bobotnya. Kowe tahu di nganu Bapak Guru lengenmu ana pira ngono ora? Oh, dereng tahu. Pripun niku pripun? Hah? Pripun? Jare nek Bapak Nggih. Guru Nugroho ki tek nek ketemu Piai Putri. Nggih. Dek, Nggih. kok lengenmu ana Ono. papat. Lah kok saged papat? Carane Mergane, mergane. ngene iki. pripun? Oh, prakteke. Jen, Sempit iki. Lengenmu kok ana papat. Lah kok saged papat? Tak hitung ya. Nggih. 1, 2, 3, 4. Ora ngono kuwi. Oh, piye ta aku yo? Aku Karo sinau dhisik. aku ora lulus aku. Pas pelajaran iki ora mlebu. Heeh. Pokok men ngono kuwi, pokok men intine ngrangkul ngono to, Mas. Kobong. Lali. Wis. Tutupine. Kondur Solo di Bandem wajan ro bule. Nek iki wis lucu tenan nek iki mau. Heeh, lucu tenan jare. Yo, nganu apa liwong? Wah. Bukane buka gedruk. Wah.
dedetek nong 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 ning nong nong ya. Dadi ayak-ayak. Yo, aku yo melu joget nang kene. Itu namanya joget. Oke, siap. Oke, yo. Kaya ngopo liwonge? Alhamdulillah. Wah, rame tenan. Wes ya. Ya terus ke lakon. Wis masalah iki ana penyawer. Waduh, penyawer iki mbok ya dindet ngono ki to. Salam sehat saja untuk warga Laras dan Trimo Lutung dari Pak Tito di Jakarta. Nggih. Nyawer 250.000. Wah, sapa le? Pak Tito. Oh, Tito, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas arep nyawer. Mas 2G besok apa iki? TF ya 300.000 transfer. Oh iya. Semangat belajar buat Mas 2G dari Mbak Ira. Wah. Nih sembah nuwun. Nah iki gendinge apa lagune? Ora ngarani. Ora ono. Oh iya, mengendikan cipta wae. Kira tau penak. Ya sing urung. Sing urung ki mau wes. Ayo kowe. Jeneng kula. Hah? Jeneng kula? Wah, jeneng kula ya, Nak. Jeneng gandul. Ki seneng aku jeneng kula. Kene ngadeg nok. Heeh, iki sing tukang iki tunggu tiket bandara ku to. Pun lajeng mlebet isi. Oh. Ngestune ben nggih. Ya. Wis ra sida pesen. Padahal dhewe areng londo lho iki kok. Ndak dipeseni, ndak gratis. Jeneng kula nggih, Nok. Nah. Asmane sinten komplite, Nok? Eri Sabila Indah Sagusna. Wah ya. Elisabira kita awak senang. Sangel apa komen. Nah, biar ki jeneng ki lak penak mane Prastiwi ngono kuwi penak. Wahyu ngono kuwi. Ikane saiki angel-angel. Elisabira. Heh, wis. Nggih. Yo, dirasa dibawani langsung anu, aku tak linggo kono tak nyiapne kae engko sing perlu diutokke wayang iki di ana sulapan barang e. Siap.
sing lakon iki lakone isih dawa. Yo. Ayo Kang Gareng. Yo. Yaneng talaga kadilangit mambang tanpas pulan pamaneka gugek satulita mel sandang kula telah pitik menol-menol nuwun sewu Ndara suasanane peteng lah kok malah meneng niki ora cukup yen mung kendelan kemawon prayogane piye biasane rampung mumpung durung kadung ben ora kedlarung-dlarung. Kakang Semar, bener pengendikamu. Aku jejering wanita nanging aku emoh kalah karo priya. Banjur srana apa aku bisa labuh marang negara? Wo, lah yen ngaten. Ndika pengin labuh negara niku pakarti utama, Ndara. Kakang, mukti apa mati aku kudu ngrengkupi bumi pertiwi. Denayu prayogi matur kalian Kang Rakanata. Sowan ing pesanggrahan Hupalawiya. Bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kencang irisang mawe gandrung.
pauta adreng Denira Arsa tedhak dateng Upalawiya nenggih Dewi Wara Srikandhi. Dadak sakala ana wujuding Sardula kang lagi ngupadi mangsa. Dupi mambu gandaring sang ayu, giya nyaut anggane Dewi Wara Srikandhi. Semareka den prayatna samuriris eka balik Teteoni Gandayani Trisanya Purnama sasi Gilar-gilar semedi tengeng latar Kakang Semar sak patine Sardula iki ana curiga. Mblegek-gaguk sak durita mel-mel. Lah ra apa to? Ndara Putri sak menika curiga dipun asta kemawon. Sapa ngerti migunani? Iya ya Kakang. Enggal budal miyang Upalawiya. Sendika Denayu.
Yayi Prabu, punapa darunanipun dene paduka tansah kendel kewala menawi amung anggentuni sedane Kanjeng Yang Seta punika boten wonten ginanipun. Sakmenika monggo Pranata wadya miwah matah Senopati kinen mapakaken Eyang Bisma. Kresna kakangku, aku wae sing maju ing palagan. Koko Prabu, kula kewala ingkang magut pupuh. Werkudara Arjuna, perkara matah Senopati kuwi dudu wewenangku. Banjur piye sapa sing dadi Senopati? Apa ngenteni tumpese para kawula kang nyatane mung kasempyok ing aradan merga belani Pandhawa? Yayaji, paduka menika jejering Narendra ingkang kedah ngayomi para kawula menapa paduka Wentala nyumerpi risaking praja. Kuku Prabu, kula kinten Baratayuda cekap semanten kewala. Kula trimah boten ngalap negari Ngastina kemawon. Menawi kedah ngurbanaken kawula dasih miwah ngawuningani pepundhen Pandhawa sami gugur. Yayi Punta, kula aturi enget bilih dumados sing Baratayuda menika boten namung ngrebat negari Ngastina kemawon, nanging estunipun bekas angkara murka kang sinandhang dening Kurawa. Lajeng kula kedah kados pundi Koko Prabu? Praptane Dewi Wara Sri Kandi. Kagyatri sang kabrangu rinangkul kinempit kempit Koko Prabu nyuwun kenging pangaksami kula marak datan karana tinimbalan. Yai Sri Kandi, mara matura apa kang dadi kersanira? Menawi wonten keparenging penggalih kula kemawon ingkang magut pabaratan minangka tetimbanganipun Eyang Bisma. Yai Sri Kandi, lamun sira bakal magut pupuh, aku kang ora nglilani. Duh pangeran, pangeran, menapa paduka kesupen menawi kula menika ugi jejering prajurit? Menika kados pundi Koko Prabu? Yai, menawi saking pemanggih kula pun Kakang Condong kalian kersanipun Yai Sri Kandi. Awit Sri Kandi punika wanudya ingkang mumpuni ulah kridaning jurit. Kejawi saking menika Yai, anut pranataning ngayuda Senopati priya kedah seleh didamel menawi tanding yuda kelawan prajurit wanita. Koko Prabu, kula kemawon ingkang dados sulipun Yai Sri Kandi. Dimas Janaka, sira percaya kelawan pun Kakang, sira percaya kelawan Sri Kandi. Pun Kakang pitaya lamun Sri Kandi bakal dadi jayaning Pandhawa Yai. Yai Punta, kula aturi jumenengaken Sri Kandi dados Senopati. Nuwun inggih Koko Prabu. Yai Sri Kandi, sira sun wisuda jumeneng Senopati Agung minangka tetimbangane Eyang Bisma. Ngaturaken kenging panuwun Koko Prabu, kula nyuwun pamit nyuwun pangestu badhe pranata wadya. Jaya-jaya Wijayanti umiring salakumu Yai.
medeni mrepeki lampah kula. Sri Kandi, pun kakang wae kang sumilih sira. Duh pangeran, menawi kula urung magot ing pabaratan mendah suraing jagat. Sri Kandi, nyoto sira wanudya kang pantes tinlodo. Yai minangka sipat kandel sira sonilani gaduh Kyai Pasopati ngaturaken kuring panuwun paran. Yo jagat Dewa Bathara, apa pancen Pandhawa wis kentekan Senopati teka Sri Kandi jejer wanudya nandingi kridaku. Eyang Bisma. Woi. Senadyan aku jejere wanita nanging ora wang-wang tanding yuda karo Eyang Bisma. Sri Kandi, ayo tak seblaki dadaku. Kami tenggengen sang Begawan Bisma dupi mulat curiga kang denasta sapandurat enget lampan kang wis kawuri gawang emut citrane Dewi Ambo
kanggo semurut kasih dan jati. Praitno Dewi Sri Kandi giya mentang langkap musti sanjata. Gumerit swaraning Gandewa hanyarengi lepasing jemaring natas jajane began Bisma